Tresnani mungsuh. Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 17 Juni taun 2021. Kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 43 tekan ayat 48. Jroning karnaval desa Pesanggeran Batu dek wingi ndak temokake rong perkara padudun. Salah siji paraga padudun mau padha sawijining nom-noman kang pinarcaya dadi ketua RT. Mbok menawa marga kahanane kang isih nom mau, dheweke kurang bisa ngendhaleni diri saengga kebrongot kanggo padudun. Wis kesel-kesel nyawisake samubarange amrih karnaval lumaku kanthi becik. Jebul isih ana kang nyelatu lan maoni, jebul isih ana kang kupiya ngganggu. Bejo ing kahanan kaya mengkono mau tansah ana wong-wong kang kupiya misah saengga padudun mau ora ndodro dadi sawijining pasulayan dedreg kang mesti akibate luwih gedhe. Pancatan saka prastawa cecala aku ngajak panjenengan pandemen PLM nglelimbang sabda dalem Gusti dina iki. Marang para murid, Gusti Yesus sing waosan dina iki ngendika mengkene. Kowe tresna marang pepadamu lan sengita marang mungsuhmu. Lah, samengko dawuhku marang kowe, ditresna marang mungsuhmu lan ndedonga kanggo wong-wong kang nganingaya kowe. Sawise ndak lelimbang kang ndadekake wong ing cecala padudun yaiku amarga dheweke gampang kebrangas lan ora bisa ngendhaleni diri. Pangendhalen diri mono butuh latihan utawa panggegulang. Amrih tembonjo asile panggegulang prayoga kaanakake jroning kahanan kang adem, jenjem lan sempulur. Ing kono prayoga kapikirake geneo dheweke ngomong atos lan swalike geneo aku mau kebrangas sarta ora bisa ngendhaleni diri. Panggegulang diri ora cukup dumadi sepisan pindho ananging prayoga katindakake bola-bali enggo dadi sawijining pakulinan. Kang uga ora entuk kalelakake jroning panggegulang diri yaiku kasadaran kanggo mirengake sabda dalem Gusti sarta andhapasor ngakoni sekeng lan luput. Kanthi cara mengkono, panggegulang bakal ngasilake uwoh kang tembe bakal ngrembakake kautaman jroning diri pribadi. Wong panggegulang diri yaiku tansaya ngrembakane sifat sabar lan kupiya mangerti kahanane liyan. Gene wong mau bisa nyelathuk aku lan sak piturute. Rikala wong bisa sabar lan bisa mangerti kahanane liyan kalebu latar belakang wong mau atos omongane, padudun lan pasulayan bisa kasisihake. Ora amung ketuk semono, marga sabar lan mengerti kahanane liyan, dheweke uga bisa masrahake wong-wong kang padha padudun utawa wong kang darbe persoalan marang dheweke. Wong kaya ngene iki ora nggawa-nggawa mungsuhe kanthi ndongakake ala, ananging nggawa wong kang madheg mungsuh supaya binerkahan dening Allah. Para tresna PLM kinasih kanthi proses panggegulang diri kaya pratelane ngarep ndak kira ora pati angel nuhuni pakon dalem Gusti Yesus dina iki apa meneh nganti ditambahi sikap andhap asor midhangetake pamrayogane liyan. Rikala wiwit kangelan nampa kasakingane liyan lan ngapura pepadha prayoga gage lumayu nyuwun pitulungan dalem Allah yang Roh Suci ngangsu kesabaran lan kekuatan dalem marang sang sumbering sih kawelasan. Suwawi sami mujuk kunjungan dalem yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Pinuji paduka Allah Triniji Suci ingkang sampun medhar jati diri sarta sabda lan karsa kaslametan dumateng kawula umat manungsa saengga saged tresnani sesami ing kawontenan menapa kemawon. Sumangga mangraja ing manah kawula amrih gesang kawula nyuraken sih kamiran lan welas asih dalem amrih tentreming brayat lan masyarakat kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.